Kangge ngormati wong Cibereng. Kangge Mamai Anes, Mimi Anes sing dihajat dewek. Mimi tuan rumah, mama tuan rumah wong Cibereng. Juga kangge Mamai Parhan, Pape Parhan. Kangge kacung umbare keding sing duwe putra kasih. Pantos den sawangan lanang lan wadon arisi banget tengen manis mesming karo somai Mame Parhan ari gawe magawe bunga kangge Mame Anes sing dihajat sareng Mimi Anes selendang perangi Papai Anes harum malangi ari banganya gonenge aja lali sareng Papai Anes kedik Papai Anes Papai Anes Papai Anes minangkane mama tuan rumah sing ditembangi kangge Papai Parhan keding aja lali sareng Mama Triane kading sing duet Cibereng dewek sareng Mama Trian wong Cibereng sing ditembangi wong badak bos sareng sing deglosire keding Papai Tian wong badak minangkane masing bayari ora ketinggalan sareng pangumbare keding sing duwe putra kasih dewek kang umbara masing bayari kangge Mama Nasila sareng Mimi Nasila kedik minangkane masing hormati Papai Trian minangkane wong badak dhewe sing di laut wong eretan wong badak Papai Trian aja lali sareng Papai Trian kadик minangkane sing dekosir dhewe Papai Trian minangkane sing ngormati sareng Mamai Halimah kedik sareng Mamai Mesila keding Mamai Halimah sesampune kula ngaturaken kesuwun ora ketinggalan sareng mangoglek kading mangoglek wong badak dewek minangkane sedulure kula dewek mangoglek aja lali sarabase Mamai Putri kesuwun mangoglek sareng Mamai Putri keding bapane Putri sareng wong eretane keding Mamai Putri Papai Putri sasampune kula ngaturaken kesuwun ora ketinggalan sareng Kang Jenale keding Angjenale sareng Mama Triane keding wong badak minangkane sing bayari kangge wong eretan sing di laut sareng sing duwe alit pedhet keding sing duwe ocobote keding kantoso dewek aja lali sareng Mama Trian masing bayari sareng sing duwe ocobote kading sareng Mama Triane kading Papai Parhan masing bayari
Mama Trian sing duwe grosir. Mama Trian sing duwe grosir dewek Mama Trian. Bapak Netrian minangkane sing duwe grosir maka bayari. Ora ketinggalan sareng Kangjeng nalika ding sing deputu angling Dharma Dewe Anjena soten minangkane wong sing paling ganteng dewe. Dalan sareng Mama Triane keding wong badak sing duwe grosir dewe Mama Trian sareng aye patane keding Bundae patah sing duwe Arya Production dewe. Selendang pelangi harap wangi ari panganganggone kangge sing de aja bote kedhe sareng sing duwe aja bote kedhe ang oso sayang sing de aja bawah ang oso dhewe sing de aja mbok jambung kang hormati. Mame Sandi wong Kendayakan ora ketinggalan sareng wong Kendayakane kedhik Papai Sandi sareng Mimi tuan rumah kedhik sareng Mame Pani wong Kendayakan kang bayari. Sareng sing duwe aja bote kedhik sing duwe aja banget aja sing dapat jangkung minangkane masing bayari. Hajali sareng sing duwe aja bote kedhing minangkane kang aja dhewe sareng anjenale kedhing anjenal minangkane masing hormat tinggi. Sesampune kula ngaturaken kesuwun darang mateng sesepuh Cibereng sedanten Bapak Patagan ayah patan